pangan iki. Bapak Ibu mesti bangga iki. Wah, dan mantep. Berbakat, aku berbakat. Kuat nah iki. Piye, Mas? Wis iso? Ah, iki wis dadi lho. Oh, iya, rapi temen, Mas. Iya. Kayak mari dadi kartu kan profesional lho iki. Masa sih, Dik? Iya. Aku yo heran sakjane. Dilalah nek kepepet kok iso langsung iso ngono ya. Apa mergo aku pas dandani mau bayangke wajahmu apa ya? Pak! Wis mari ngene lho. Iya, Pak. Sampun, Pak. Apik. Oh, tibake pinter entos kene iku. Bon, yo ngono. Wah, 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 wis, yes. Wis. Ya, Pak. Lawan wis mari. Mari, Bu. Apik toh? Siapa sih dandani? Ya, aku ta. Mosok mantumu sing gak entos iki. Masa lu goro tau ini? Oh pantes, lu ngurut jadi wong lanang isi kena diandal no. Nangat tes. Dik, ini jajal lo. Bumbunya wis pas burung. Ketoknya sih wis pas. Tapi hati-hati panas sih ya. Tamu sih. Iya, Dik. Wis pas, Mas. Wah, jos. Enak. Mantep tenan racikanmu, Dik. Enak. Ki yes. Berarti aku tak lanjut iki, Sek. Heeh. Kok tak ewangi ya? Siap. Ben siap. Aku iso mungkusi nasi kuningnya tak beres-beres ke sih ya? Iya. Mas, tapi alon-alon ya. Iya. Ojo rame. Kok ibu tangi, Mas? Iya. Gawang turu wae. Mas. Aku tak omong piye to? Alon-alon. Ibumu uripe 24 jam, Bu. Pangkirane ndek ndi? Cakro. Cak, Mas. Dicelok kancamu, Mas. Cak. Eh, Cak. Wei. Kancaku Katon. Cokro rek. Waduh, dino iki ulang tahun langsung nang mall. Wah, rampung mangan-mangan iki kaya ya. Cok. Bojomu ta? Iya. Mbak, kenalno aku Joko kanca kantore Cokro. Nita. Iya. Wah, ayunge derek bojone rek. Waduh Cokro rek, tokcer iki rek. Ayo kenalno iki Farah. Parah. Cokro. Selamat ulang tahun ya. Matur nuwun, Mbak. Oh, alah, iki Farah to. Iya, Farah. Loh, terus wong wedok si jine sing tak ceritake ning kantor kae? Jenenge sapa ya, Jok? Hah? Sing ndi sih? Alah. Sing tak ceritake ning kantor kowe muni duwe loro kae lho. Oh. Iku ana di omah. Oh, Ajeng. Iya, Ajeng. Ajeng. Ajeng iku sapa? Oh, anu Mbak, Ajeng iku adekku. Berarti kan ana loro arek wedok sing kudu tak care ndek dunya iki siji adekku dhewe siji ya sing ndek sebelahku iki Mbak. Ajeng iku ancene kesayangane Mas Joko. Iki deloken. Mas Joko blonjo sakmene akehe yo kanggo adeke. Wah wah wah. Mas Joko perhatian banget ya karo adine. Padahal lo wis duwe Mbak Farah. Hah? Duwe maksudnya nduk yo. Anu, apa? Ya wes lek ngono. Aku tak balik yo iki. Lek wis bengi engko kesusu. Pas. Ya. Aku yo lagi kesusu. Ya. Ayo, Dik, lanjutkan perjalanan. Ya, heeh. Eh, kita mau kantor yo. Ya. Kira-kira digendang apa gak iki sing wedok. Tengole dek bae. Wah, ayo sing wedok. Lain, eta mah kapincut. Kepincut? Kepincut tapi untuk kecokro tapi apa ceritanya?